ngaturke apa wigatine? Nggih, ngestoke dawuh, Mas. Mas ajeng punteng pundi? Arep perang aku. Aduh. Mas. Perang kali sinten? Perang karo Sego. Oh, dahar. Aja kowe asa kuwatir. Duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine. Arep aku mung Panakawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni, tak tanggung jawabi. Nggih, ngatos-atos. Ya gawe wis. Nggih, joget sik. Nggih. Sinden-sinden kon ngadeg sik. Oh, nggih. Saniki ayo kono adeg terus leboke nang prau layar. Aku seneng dhewe prau layar karo apa aja dipleroki. Oh, nggih ngestaken dawuh. Terus bablas nang begadang. Oh, nggih ngestaken dawuh. Terus dileboke nang ngundha layangan. Oh, nggih ngestaken dawuh. Kok akeh banget. Akeh iki. Kudu ngono. Oh, nggih telu mawon mboten sak kata-kata. Ya wis sakarepmu ya. Tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu. Lha sing pentas bojone kok